Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa ma ta'allamna min asrarihi wa bi barakatihi fid dharain. Wasababu utawi sebabe. Wasababu utawi sebab. Fihi tarikh isarihi ing dalem milih ringkes ing kitab, alias ing dalem oleh milih ringkes ing kitab, ing dalem oleh milih ringkes ing kitab, iku isari oleh milih ingsun, iku isari oleh milih ingsun, hifdzahu ing ngapalake kitab, hifdzahu ing ngapalake kitab wa kathratal intifai lan akeh ngalap malap manfaat, lan akeh ngalap manfaat bihi kelawan kitab, bihi kelawan kitab wantisyarihi lan dadi gumelare kitab, dadi tersebare kitab, wantisyarihi lan dadi tersebare kitab. Apa sih sebabnya pengarang kitabnya ini menyusun kitab ini secara ringkas? Tujuannya adalah agar mudah dihafal, banyak dimanfaatkan dan tersebar kemana-mana. Summa manuli utawi perkara waqa'a kang tumiba apa ma min gharibil asma'i, min gharibil asma'i saking asinge pira-pira nama asing, nama asing sulit. Min gharibil asma'i saking asinge pira-pira nama wal lughati lan pira-pira bahasa, fil abwabi ing dalem pira-pira bab, fil abwabi ing dalem pira-pira bab, summa ma waqa'a min gharibil asma'i wal lughati fil abwabi iku ufridu. Khobarnya ma waqa'a tadi iku ufridu dhewekake sapa ingsun hu ing ma, iku ufridu dhewekake sapa ingsun, menyendirikan sapa ingsun hu ing ma bisyarti kelawan nerangake, kelawan mertelakake, wadzabti lan melanggeri, wadzabti lan melanggeri alias memberi batasan, al-wajizi kang ringkes, al-wadhihi turkan jelas, ala tartibi wuqu'ihi ing atase urut-urute tumibane ma, ing atase urut-urute tumibane ma fi babihi ing dalem babe ma, fi babihi ing dalem babe ma, fi babi fi akhiril kitab ing dalem bab, ing dalem bab fi babi akhiril kitab liyak mula, ing dalam bab ing dalam akhirnya kitab liyak mula supaya sempurna apa intifa'u sahibihi oleh ngalap manfaat wong kang duweni mukhtasar, apa intifa'u sahibihi oleh ngalap manfaat wong kang duweni mukhtasar ringkasan kitab ini, wa yazululan ilang apa asyakku ragu, apa asyakku ragu antolibihi saking wong kang nuprih ilmune mukhtasar, saking wong kang nuprih ilmune mukhtasar. Nah, di sini dijelaskan bahwa kalau ada pembahasan nama-nama yang sulit itu nanti babnya disendirikan oleh beliau, disyarahi, dijelaskan secara ringkas. Wayan dari julan dadi kelebu fi rimni dzalika ing dalem simpenane mengkono-mengkono mukhtasar, wa fi khilalil abwabi, wa fi khilalil babilan ing dalem sela-selane pira-pira bab, di tengah-tengah pembahasan bab apa jumalun pira-pira jumlah, minal qawaidi bayane saking pira-pira kaidah, wa nafaisu lan pira-pira perkara kang indah,
mim muhimmatil fawaidi bayane saking pira-pira pentinge pira-pira faedah bayane saking pira-pira perkara pentinge pira-pira faedah saking pira-pira pentinge pira-pira faedah di tengah pembahasan bab-bab itu kadang terselip beberapa kaidah dan poin-poin penting. Wa ubayyinu lan nerangake sapa ingsun al ahadisa ing pira-pira hadis as-sahihata kang sahih wa dhaifata lan kang dhaif mudha'afatin hale pira-pira kang den sandarake mudha'afatin hale pira-pira kang den sandarake ilaman maring wong rawa kang riwayatake sapa man ha ing ahadis bayane minal a'immati saking pira-pira imam bayane minal a'immati saking pira-pira imam al asbati pira-pira kang kena den percaya pira-pira kang tetep dipercaya utawa kena den percaya. Kata beliau, saya juga menjelaskan hadis-hadis sahih dan dhaif dengan menyebutkan imam-imam yang meriwayatkannya. Wa qad dahilu lan terkadang ninggal sapa man. Wa qad dahilu lan terkadang tinggal sapa man anna dirin saking perkara kang langka min dalika min anna dirin saking perkara kang langka min dalika saking mengkono-mengkono ahadis min dalika saking mengkono-mengkono ahadis fi ba'dil halati ing dalem sebagiane pira-pira tingkah. Namun terkadang saya juga tidak menyebutkan dalam sebagian kondisi tergantung sikonnya. Kadang-kadang beliau juga tidak menjelaskan. Wa'lam lan ngerti sapa sira annal ulama ing satemene ulama min ahlil hadis saking ahli hadis wa ghairihim lan saliyane ahli hadis iku jawazu menangake sapa ulama memperbolehkan sapa ulama nek gak ngerti menangake sapa ulama al amala ing ngamalake bidhaifi kelawan hadis dhaif fi fadhailil a'mali ing dalem pira-pira utamane fi fadhailil a'mali ing dalem pira-pira utamane pira-pira penggawean ing dalem pira-pira utamane pira-pira penggawean. Bahwa perlu diketahui bahwa para ulama ahli hadis dan yang lain memperbolehkan mengamalkan sebuah hadis dhaif tujuannya tidak lain adalah untuk fadhailul a'mal. Semisal ada anjuran sesuatu itu bagus, hadisnya dhaif bukan berarti enggak bisa dipakai, tapi masih tetap bisa dipakai. Yang penting tidak ada hubungannya dengan hukum pidana semisal. Tapi kalau semisal memberikan motivasi untuk beribadah tapi hadisnya dhaif bisa dipakai, enggak apa-apa. Jadi kalau ada orang dalil itu hadis dhaif, lihat dulu konteksnya sedang berbicara apa. Kalau sedang berbicara tentang sebuah amal motivasi melakukan kebaikan, tidak ada salahnya, bahkan diperbolehkan. Wa ma'ahadalan saking lan sertane ikilah jawas lan saking lan sertane ikilah jawas alias boleh tadi fa inni mongko sak temene ingsun iku aku tasiru ngringkes sapa ingsun ala sahihi ing atase hadis sahih fala adhuru mongko ora nutur sapa ingsun ora nyebut sapa ingsun ad-dhaifa ing hadis dhaif
illa fi ba'dil ahwali kejaba ing dalem sebagiane pira-pira tingkah, kejaba ing dalem sebagiane pira-pira tingkah. Meskipun demikian saya hanya mencantumkan hadis sahih dan tidak mencantumkan hadis dhaif kecuali dalam sebagian tempat aja. Tapi banyaknya di kitab ini adalah hadisnya hadis sahih. Wa 'alallahi lan iku tetep ing atase Allah Al-Karimi kang mulya sapa Allah, Al-Karimi kang mulya sapa Allah. Tawakkuli utawi pasrah ingsun, tawakkuli utawi pasrah ingsun, utawi pasrah ingsun, wa'timati lan tetanggenan ingsun, lan berpegangan ingsun. Tempat berpasrah dan bersandar itu hanyalah Allah. Wa ilaihi lan iku maring Allah tafwidi utawi pasrah ingsun, tafwidi utawi pasrah ingsun, wastinadi lan sandaran ingsun. Hanya kepada Allah lah yang maha mulia aku berpasrah dan bersandar, dan hanya kepadanya lah saya menyerahkan segala urusanku. Jadi pengarangnya ini semua dikembalikan kepada Allah. Wa as'alu lan nyuwun sapa ingsun, minta sapa ingsun hu ing Allah, nyuwun sapa ingsun hu ing Allah, suluka sabilir rasyadi, ing nambah dalan kang bener, ing nambah dalan kang bener, yaitu ingin sekali beliau ini dimudahkan menapaki jalan yang benar. Wal ismata lan ingkang kareksa terjaga min ahli zaighi saking ahli melempeng, orang yang ahli sesat. Wal inadi lan angas, angas iku ingkar, wal inadi lan angas alias ingkar. Ya Allah, saya berdoa dijauhkan dari orang yang ahli kesesatan, orang yang ahli ingkar. Wadawa malan ngelanggengi, wadawa malan ngelanggengi lan istiqomah ngelanggengi ala dalika ing atase mengkono-mengkono suluk. Ingin melakukan hal tersebut wa ghairihi lan liyane dalik. Bayane minal khairi saking kebagusan, fizdiyatin, fizdiyatin ing dalem tambah-tambah, fizdiyatin ing dalem tambah-tambah. Wa abtahilu lan DP sapa ingsun, DP iku memohon pertolongan kepada Allah dengan cara betul-betul delosor, dengan cara merendah di hadapan Allah. Ilaihi maring Allah, wa abtahilu lan DP sapa ingsun, memohon sapa ingsun ilaihi maring Allah. Subhanahu maha suci Allah, kelawan maha suci Allah. Saya meminta apa ayu wafiqa ing yen to paring pitulung sapa Allah ni ing ingsun, ayu wafiqa ing yen to paring pitulung sapa Allah ni ing ingsun, limardatihi maring perkara kang diridhoi Allah, maring perkara kang diridhoi Allah, maring perkara kang diridhoi Allah. Wa ayaj'ala lam yantadati sapa Allah ni ing ingsun, wa ayaj'ala lam yantadati sapa Allah ni ing ingsun. Mimman ing setengah saking wong, mimman setengah saking wong yakhsha kang wedi sapa man hu ing Allah, wa yattaqihi lan tegese wedi sapa man hi ing Allah, haqqa tuqatihi kelawan saknyatane wedi ing Allah,
kelawan sak nyatane wedi ing Allah. Saya berdoa mudah-mudahan dijadikan orang yang takut pada Allah, dengan takut alias takwa, sebenar-benarnya takwa kepada Allah. Wa yahdiyalan yen to paring pituduh sapa Allah ni ing ingsun, paring pituduh sapa Allah ni ing ingsun bi husnin niyyati, kelawan baguse pira-pira niat, kelawan baguse pira-pira niat. Dan saya berdoa mudah-mudahan Allah memberikan petunjuk kepadaku dengan kebaikan niat. Wa yuyassirulan gampangake sapa Allah li maring ingsun. Wa yuyassira atofnya ke wa ayah dia itu wa yuyassira lan yen to gampangake sapa Allah li maring ingsun jami'a anwa'il khairati ing sekabehane pira-pira wernane pira-pira kebagusan, ing sekabehane pira-pira wernane pira-pira kebagusan, ing sekabehane pira-pira wernane pira-pira kebagusan. Wa yu'ini lan nulungi sapa Allah, lan menolong sapa Allah ni ing ingsun. Wa yu'ina lan yen to nulung sapa Allah ni ing ingsun ala anwa'il mukarramati sak ing atase pira-pira wernane pira-pira kemuliaan, ing atase pira-pira wernane pira-pira kemuliaan. Allah menjadikan mana tadi? Allah memudahkanku untuk mengerjakan amal kebaikan, membantuku untuk memperoleh hal-hal yang mulia. Wa yumidani lan yento wa yudima lan yento nglanggengake sapa Allah ni ing ingsun, yento nglanggengake sapa Allah alias Allah menjadikanku orang yang istiqomah ala dzalika ing atase mengkono-mengkono suluk, ing atase mengkono-mengkono suluk hatal mamati hingga mati. Jadi mudah-mudahan oleh Allah ini dibimbing untuk istiqomah dalam mengerjakan hal tersebut di atas apa, yaitu kita istiqomah untuk selalu berada di jalan yang benar, jalannya Allah. Wa ayyafalalan yento agawe sapa Allah dzalika ing mengkono-mengkono suluk kullahu ya sekabehane dzalik, kullahu ya sekabehane dzalik bijani ahbabi ing sekabehane pira-pira kekasih ingsun, ing sekabehane pira-pira kekasih ingsun. Mudah-mudahan itu kekasih-kekasihku, orang yang aku cintai juga dapat hal yang sama. Wasairil muslimin lan sekerine pira-pira wong Islam lanang, wal muslimati lan pira-pira wong Islam wadon, wal muslimati lan pira-pira wong Islam wadon. Bukan hanya untuk doa itu, tapi juga untuk muslimin muslimat. Wa hasbi utawi kang ya Allah utawi kang nyukupi ing ingsun, utawi kang nyukupi ing ingsun iku Allahu Allah. Wa ni'malan iku sak bagus-baguse zat kang den pasrahi utawi Allah. Sebentar. Utawi zat kang den pasrahi. Wa ni'malan iku sak bagus-baguse, mohon maaf. Wa ni'malan iku sak bagus-baguse sapa al-wakilu zat kang den pasrahi utawi Allah. Hasbi wa hasbi utawi kang nyukupi ing ingsun iku Allahu Allah. Wa ni'malan iku sak bagus-baguse sapa al-wakilu, sapa al-wakilu zat kang den pasrahi utawi Allah. Wala haula lan ora ana daya sumikir saking maksiat iku maujud. Wala haula lan ora ana daya sumikir saking maksiat iku maujud. Tulisan maknane ngono, pancen biyen-biyen maknane ngono.
Wala haula lan ora ana daya sumingkir menghindar, kekuatan menghindar, daya sumingkir saking maksiat iku maujud. Wala quwata lan ora ana kekuatan nglakoni ibadah iku maujud, ora ana kekuatan nglakoni ibadah iku maujud illa billahi kejaba kelawan pitulunge Allah al-aliyyi kang maha luhur sapa Allah, al-azimi tur kang maha agung sapa Allah. Intaha la haula iki nek sering diwaca fadilahe akeh. La haula itu tidak ada kekuatan menghindar dari maksiat, tidak ada kekuatan menghindar melakukan ibadah kecuali karena pertolongan Allah. Yang melakukan kebaikan jangan merasa sombong, karena hakikatnya adalah pertolongan Allah. Tanpa pertolongan Allah kamu nggak bisa. Mentang-mentang kamu senang tahajud meremehkan yang nggak sholat, itu juga tidak boleh. Yang tidak melakukan ojo sok-sokan itu karena kamu pertolongan Allah. Kancamu mbok gojloki, kamu harusnya niru untuk berbuat baik. Wahadihi utawi ikilah perkara iku fihrisatu abwabihi, daftare pira-pira babe mukhtasar, daftare pira-pira babe mukhtasar. Inilah fihrisnya, mungkin daftar isinya. Kitab ini kita baca nanti ada 10 bab. Yang pertama, al-babu utawi bab al-awwalu kang pertama iku fi atrofin mertelaake pira-pira arah. Iku atrofin mertelaake pira-pira arah min fadilati tilawatil Qur'ani, saking utamane maca Al-Qur'an, wa hamalatihi lan pira-pira wong kang apal Qur'an. Bab pertama nanti menjelaskan tentang keutamaan membaca Al-Qur'an dan orang yang menghafalnya. Apa keutamaan orang yang membaca Al-Qur'an nanti ada di bab pertama. Al-babu utawi bab kang kaping pindho, al-babu utawi bab atani kang kaping pindho iku fi tarjihil qiraati, ing dalem ngunggulake maca Al-Qur'an. Wal qari ilan wong kang maca Qur'an ala ghairihi ma ing atase liyane qiraah lan qari, ing atase liyane ing ngalahake ing atase liyane qiraah lan qari. Keutamaan qiraah membaca Quran dan al-qari ahlu qiraah orang yang baca Quran dibanding yang lain. Al-babu salisu, al-babu utaibab asalisun kakambing telu apa bab iku fi ikrami ahli Qur'ani, yang dalam mertelaake mulyaake ahli Quran, yang dalam mertelaake mulyaake ahli Quran. Bab ketiga yaitu menjelaskan tentang memuliakan ahli Quran. Wan nahyi lan nyegah mencegah an idzaihim saking ngelarani ahli Quran, saking larani ahli Quran. Bab ketiga nanti membahas tentang memuliakan ahli Quran dan larangan menyakiti ahli Quran. Ana kancamu sering maca Quran bedino itu ahli Quran, mbok gojlok kiai. Nah, itu kamu enggak melu mati, oh ngaji ya. Itu bahaya, enggak boleh. Al-babu taibab ar-rabiu kang kaping 4 apa bab iku afi adabi muallimil Qur'ani, ing dalem mertelaake pira-pira adabe wong kang mulang Quran, ing dalem mertelaake pira-pira adabe wong kang mulang Quran. Wa muta'allimihi lan wong kang belajar Al-Qur'an. Bab keempat tentang adab mengajarkan Al-Qur'an, orang yang mengajar Quran dan orang yang belajar Quran. Al-babu taibab al-khamisu kang kaping 5
iku fi adabi hamilil Qur'ani ing dalem mertelake pira-pira tata kramane wong kang apal Qur'an, ing dalem mertelake pira-pira wong kang apal Qur'an. Istilah wong hafal Qur'an itu sebenarnya bukan al-hafidh ya guys. Sebenarnya untuk Quran itu pakai hamilul Quran. Al-hafidh itu sebenarnya orang yang hafal hadis. Nah, kalau di Indonesia wis kadung al-hafidh. Nah, sehingga hafidh itu sebenarnya dikenal dalam ilmu hadis. Oh, ini digelar al-hafidh itu harus hafal sekian ratus ribu hadis. Itu baru al-hafidh. Kalau hamil itu berarti orang yang hafal Quran. Istilah untuk hafal Quran itu hamilul Quran sebenarnya. Itu bukan hafidul Quran tapi hamilul Quran. Al-babu taibab asa disukang kaping 6. Apa bab? Iku fi adabi qiraatil Qur'ani ing dalem mertelakake pira-pira tata kramane maca Quran, ing dalem mertelakake pira-pira tata kramane maca Quran. Wa huwa utawi al-babu sadis iku mu'dhamul kitabi. Iku mu'dhamul kitabi agunge kitab. Iku mu'dhamul kitabi agunge kitab wa maqsuduhu lan perkara kang den sejo kitab lan perkara kang den sejo kitab. 6 ini bab tentang adab membaca Al-Qur'an dan bab ini sebenarnya merupakan inti dari tujuan penyusunan kitab ini. Jadi kitab ini tujuan ini adab membaca Al-Qur'an. Nanti ada adabnya anak-anak semua, enggak sembarangan. Al-babu taibab asabi kang kaping 7 apa bab maca Quran ora balapan. Wong sudah diajari tajwid, sudah diajari fathah. Baca surat Al-Kahfi kaya wong balap melayu. Ini maca apa ya? Ya Allah, arek-arek. Jadi ada adabnya dengan pelan. Jangan karena dorongan dari jamaahnya kon cepat, akhirnya cepat-cepatan. Maca Yasin, bismillahirrahmanirrahim, maca apa meneh arek-arek. Nah, makanya ini perlu dikaji. Gara-gara kamu kalau Jumat saya dengerin mocone kaya melayu balap. Kayak kita harus belajar adabnya, ada cara baca Al-Qur'an itu. Jadi enggak Masya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakallah biyadil qala itu banter maca tabarakallah. Yasin Al-Qur'an lagi dimaca apa meneh. Pelan-pelan, tenang. Nanti ada adabnya di sini. Makanya perlu dikaji kitab ini biar kamu tahu etika tata cara orang ngaji itu kayak apa. Itu ya. Al-babu utami mana tadi? Iku fi adabin nasi bab yang ketujuh iku. Al-babu as-sabiu iku fi adabin nasi ing dalem mertelakake pira-pira adabe menungso. Ing dalem mertelakake pira-pira adabe menungso. Kullihim hiya sakabehane nas ma'al Qur'ani sertane Al-Qur'an. Yang bab ketujuh adab manusia dalam memperlakukan Al-Qur'an itu kayak apa? Al-babu tawi bab as-saminu kang kaping 8 apa bab? Iku bil ayati ing dalem mertelakake pira-pira ayat. Wasuwari lan pira-pira surat. Al-mustahabbati kang den sunnahake. Bab ke 8 menjelaskan ayat-ayat maupun surat-surat yang sunnah dibaca fi awqatin ing dalem pira-pira waktu wa ahwalin lan pira-pira tingkah wa ahwalin lan pira-pira tingkah maksusatin kang den tertentokake. Nanti di bab 8 ini membahas tentang surat-surat dan ayat-ayat yang disunahkan dibaca di waktu-waktu tertentu. Ini ada. Iki ben mengene. Nah, nanti di bab ke-8 itu menjelaskan tentang hal tersebut. Al-babu utawi bab al-tasi'u kang kaping 9 apa bab iku fi kitabatil Qur'ani ing mertelakake ing dalam nulis Al-Qur'an.
Wa ikramil mushafi lan mulyaake mushaf. Nanti bab ke-9 bahas tentang menulis dan memuliakan mushaf Al-Qur'an. Maka nenek naruh Quran jangan ditaruh di bawah sekarepmu dhewe. Kalau punya Quran itu silahkan dibawa ke kamar, dibawa kitabnya itu kalau ngaji dibawa ke kamar masing-masing. Jangan ditinggal di masjid kayak kamu nggak butuh kitabmu, kayak nggak butuh Al-Quran. Bawa dengan bahagia, bangga. Tuh al-babu utawi bab al-ashiru kang kaping 10 apa bab iku fi dhabti al-fadhi hadzal kitabi ing dalem mertelake melanggeri pira-pira lafate ikilah kitab. Ing dalem melanggeri pira-pira lafate ikilah kitab. Yang terakhir ini nanti berisi tentang catatan kata-kata di dalam kitab ini. Nanti ada catatan apa? Nah, nanti ada penjelasannya. Wallahu a'lam bis-shawab. Rabbi fa'ana bi barakatihi wa ridal husna bi hurmatihi wa amitna bi